Oh, nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok mriki rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak kualat. Oh, nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. Siji. Loro. Telu wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun Suramarta jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kala. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Batara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kowe jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mayan ora mati ketipan mungkin negara kakon mati jeneng aku. Nanging krana paduka penemban Dewantaka dinten samangke Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun nika mujudaken satunggiling bab ingkang estunipun ngayawara nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Inggih kula mathuk kula cocok. Bratayuda wurung kula kowe ya cocok. Kula mathuk penemban, kula mathuk. Badhe nuwak pinten-pinten korban ingkang dumawah wonten negari Ngastina miwah negari Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap yen to kowe sarujuk karo penemuku. Werkudara. Nggih. Kowe mathuk apa ora yen to pun bapa ngrungake Bratayuda? Wah, kuwi sing tak ajab rino pantaraning wengi. Ora ana ingkang gumana musik ana ing atiku aja nganti aku adu arep sarta nyumurumpi muncrating getih saka dulur-dulurku Kurawa. Mula gandeng wis ana menungso utawa penemban pendhita ingkang bakal ngurungake Bratayuda. Aku condong, aku mathuk, aku gathuk karo penemumu. Wis ana wong loro Duryudana sing mathuk karo penemuning Dewantaka. Saiki aku tak takon Janaka piye? Mboten nomarep barbah pisan. Kula tentu nderek kersanipun bapa penemban Dewantaka. Syukur-syukur Duryudana wonten dawuh. Kowe rak ya wis cocok to? Nggih, kula sampun mathuk. Sengkuni wonten dawuh penemban. Kowe ya cocok. Inggih, lair batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kangge regejegan malah sak mangke kula bingah bombong nyumurupi Pandhawa kaliyan Kurawa sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mengkono piyai sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya, para punggawa, para her-her, para luhur ing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki dina samengko wis condong lan wis mathuk karo penemune Dewa Dewantaka ya Dewa Buddha.
Mula kang sangka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa pengendikamu ora diagem ana ing jroning parapatan wonten ingkang bakal kaleksanan ya kuwi penemune Dewa Buta. Ya saiki sakaremu nggonmu paring pangandika Pramban. Nadan kabeh para priyagung sing padha lenggah ana ing negara Ngastina padha sarujuk karo penemumu. Nanging aja meksa penemune Baladewa. Aku ki wong merdika. Aja mbok peksa. Aku duwe penemu, yen penemuku apa kang mbok jangka mau sanyata bakal miradati marang kodrating jagat lan kuwi ora bakal kelakon sabab kowe jejering titah. Ya. Ya wis sakarepmu le paring pangandikan sing baku sesuk kanyatane kepiye lan dumadine piye nggonku bakal murungake perang Bratayuda sabab ngene ya Baladewa kowe tak kandhani nyatane Pandhawa lan Kurawa tak rukunake gampang ketitik Werkudara Janaka tak aturi rawuh ana ing Ngastina wis padha teka wis padha rawuh lan wis nyawiji marang Duryudana sakurawane bareng tak petung-petung jebul tinemune antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi ora ana rasa memungsuhan nanging pancen ana menungsa sing benthik-benthike ana menungsa sing gathuk-gathukke Kurawa lan Pandhawa wekasan Pandhawa lan Kurawa ora padha rukun dene menungsa kuwi kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit yen to menungsa mau kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit utawa wis lakon sirna saka njana loka iki tak kira Pandhawa lan Kurawa bakal rukun. Lho. Gusti, aku tak takon karo kowe terus menungsa sing gathuk-gathukke Pandhawa lan Kurawa, menungsa sing benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa mau sapa? Yen pancen menungsa mau sing urip ana ing jagat, yen perlu aja sampeyan Pramban sing jangkah menungsa mau. Ning Baladewa diutus, aku saguh jejuing marang menungsa mau. Sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu lahir batin yen lahir batin kowe tak kandhani ning aja kaget menungsa sing benthik-benthike marang Pandhawa lan Kurawa ana loro siji Ratu Ireng Cemani Ratu Ndarawati loro amonging Pandhawa ingkang jeneng Semar Badranaya sinuwun. Iblis lanang apa ora melek mripate apa ora krungu kabar yen Tanata Mandura ki kadange Werdana ing Ndarawati lha kok dadi kowe ngrasani marang adikku lanang kowe ngandhake yen to ingkang dadi benthik-benthike Kurawa lan Pandhawa sing gathuk-gathukke Pandhawa lan Kurawa ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Ireng Cemani. Diwantaka ana dawuh apa yen kowe durung krungu tak kandhani yen kowe durung ngerti kowe tak wenehi ngerti yen to Ratu Ireng Cemani mau ora kejaba mung adikku lanang Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Lah kok dadi mbok sebut yen Yai Kresna kuwi wong kang benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Mbok anggap Semar Badranaya kadang derajate ngaceplek. Mbok katut-katutke dosane. Gawe srana ora rukuning Pandhawa lan Kurawa. Dasarmu saka ngendi? Aku tak takon. Dasarmu saka ngendi? Iya. Sinuwun sabar sinuwun. Nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti kanthi permati wis tak pitung aja nganti buntung tembe mburine tinemune Ratu Ndarawati lawan Semar Badranaya kuwi pancen wong kang wis benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa mula kang sangka kuwi sinuwun aku duwe penemu yen to Ratu Ndarawati sirna saka lumahing bumi kureping langit Semar uga sirna saka lumahing bumi kureping langit kang mangkono dadi srana rukuning para Pandhawa lan Kurawa. Oh, dadi niku pancen argawe. Patine Kyai Prabu Ndarawati. Yen kudune ngono pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Ndarawati bakal mbok sirnake Semar Badranaya. Iya, pancen mengkono. Ya. Iya. Tak tampa omonganmu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak teter kadigdayaning Begawan Dewantaka. Arep tak todhi kadigdayanmu. Yen pancen kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti, kira-kira kowe iso ora mateni Kyai Prabu Ndarawati. Lan sadurunge kowe tekan negara Ndarawati aku njaluk pamit perkara iki tak kandhake adikku lanang bareng.
panjenenganipun Murina. Wis ora apa-apa nggih, ora usah dadak kuwatir. Kabeh aja wedi karo nesune Ratu Mandura. Oh, lho panjenengan menika ya ora kakon sik kok Penemban. Paring pangandika mongko kakangne wonten mriki panjenengan ngrasani patine adine. Oh ya ora jeneng mokane Sinu Prabu Mandura tumuli duka Yayah Sinipi. Monggo panjenenganipun menika menawi duka kaliyan tiyang menika ngincim lho Penemban, ngatos-atos. Ora usah wedi Penemban Durna. Aku ora bakal gigrik mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura bakal ndak rangket, ndak bondo, tangane tak krincung sikile. Wondene ingkang ndak dawuhi ngrangket Ratu Mandura, ora kejaba mung Werkudara apa dene Janaka. Werkudara? Nggih. Sago ora kowe ngrangket kadangmu Werda. Yen pancen sampeyan sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka sago nggih. Menawi bab duka bapa Penemban ingkang paring dawuh kula mboten badhe silak. Bener Werkudara. Wong rukun ki kudu ana pitukane. Wong kepengin manunggal ki kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang? Sapa sing mentang-mentang kaya Gendhewa nutupi rukuning Pandhawa lan Kurawa? Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa. Sapa wae sing kira-kira nutupi kerukunaning Pandhawa lan Kurawa kudu mbok sirnakake. Kuwi rak dadi impenmu to, Nggih? Iya, pancen kuwi tak impi saben bengi. Supaya iso rukun karo para Kurawa, daiba kaya ngapa senenge wong tuaku Bapa Pandu-Pandu ing mapanane kasuwargan. Inggih Bapa Penemban kula tansah mastuti sabda tama paduka Bapa Penemban. Ingkang salajengipun kados pundi? Mengkaring rakit tata-tata piye carane supaya gawe patine wong loro mau. Yen wong loro mau tekaning mati gampang nggone rukun Pandhawa lan Kurawa Duryudana dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaru praptanipun utusan saking Karaka Dempel nenggih Kilurah Petruk sumawana Kilurah Bagong wondene Kilurah Garing Tenggo wonten ing alun-alun Negari Ngastina. Paman Arya punten dawuh nggih. Nembe dipun raosi malah anak-anakipun sampun sami sowan Negari Ngastina. Kutuk marani sunduk. Menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kaliyan Bagong teka dinten sakmangke sowan wonten Negari Ngastina. Monggo ngger katimbalan Gong awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk. Rasa wedi to diutus bapak iki sing tetek atine sing madhep mantep rasane rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gek matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petruk wonten dawuh sinipun. Slamet tekamu. Pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tumpuk pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong. Nun. Slamet tekamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tumpuk pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Petruk slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karwane sisan le ngurus. Ana kulane Panakawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kena Patih. Iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, pamana artine mangartekke sisan karwane kula ning ngrasake. Ora kok Petruk prayogakna. Panakawan Bagong padha rareja sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kali Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk lho wis kulina. Dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Ten ana kowe. Le.
malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya Tru. Ha iya. Petro kantong bolong padha raja samraptamu. Pangestunipun Bagong Brandurna wilujeng bekti kula kunjung nggih Mbah. Oh iya tak tampa. Pangestu tampanono Petro. Kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja samraptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa Bagong pangestu tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripin. Petro. Ndara Werkudara, yo. Slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjung. Yo, pangestu tampanono. Nggih, kula pun dinggo jimat Bagong Badararja. Ndara Werkudara? Iya, Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean? Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok. Sagedhakane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih matur sembah nuwun. Iya. Petro padha kanthi harja sak mraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Petro. Bagong padha harja sak mraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya Bagong tak tampa. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggeng kawula dadosaken jimat. Petro, Dalem ana wigati apa? Muruhake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit. kepareng matur sanipun Sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petro, matur sembah nuwun. Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhing kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah Sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa, "Sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi?" Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sakmangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa Sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo Pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cethèking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, "Terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake." Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. "Pun, sampean mboten usah kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Nek lenggah ning kono
ngaturana supaya kundur. Ya bener wong Meguru kuwi becik, wong Meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng mriku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerepi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten sak mangke kula nyuwun dipalilahipun Sinten Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo ganti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean sinuwun Prabu pun banu sapa to? Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petro Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali bapak, moko bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendho sing ora landhep. Dadi ming suwi ini kok wah lara banget. Nek landhepe karuane ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tatu mbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petro. Remuk kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku nggilani. Mesti nggilani, aku nek nesu nguyuh sak nggon-ngon. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal, yo sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petra. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajae wonge sing nang ngarepe Durna kuwi to. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rung suwe le dadi pendhita iki. Ketoke ya wis ning wis ben piye ngendikane Sinten Prabu Duryudana Bapa Werban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapa Werban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone ing gong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marai Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kereng gone ngrep ngelmu karo Penemban Dewantaka dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marang Mbah Makaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka.
yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbak. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener. Pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kula ora wedi yakine. Dadi nek upama sampeyan mepalangi karepe Petruk mboyo Ndara Werkudara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere. Kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti lakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Gong perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ngerti omong terus. Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki mengalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal mulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Moh aku nek kon mulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Kuase ringkesing rembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Abu, semono kok aku Penemban. Kowe iso
tetep mempertahankan. Wah, kata-katanya campur aduk. Wis ben, kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Hei, Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik, moh. Kowe sik engko gek aku, moh. Kowe ki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Neng ngendi mapane wong neter kadigayan? Neng Mblabar Waja Janget Cinencang. Neng alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandhingi sak krijamu Mbak. Piye to cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, iki nandake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ning gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas terus nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningane. Nggih, Kakak. Nggugu karepe dhewe. Bagong. Nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Darena dhewe karo Werkudara. Gus, apa? Kondur ga? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medaluwe muwun lenggah men dinenengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apano? Sampeyan ngoten napa mboten kulina? Lho lakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niku. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bumung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten. Kok ya ora kapok-kapok, Petro. Lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Nek kowe bungah, nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Bos, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar, Gong. Aku nek ngene iki sak kena di aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek kraton kok diliwetke ora ana ora. Wes, pun sampean mboten purun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyuwun ngapunten lho, nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Kados undi.
sewu nggih. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambeng keparengipun kula garing menapa Diri Petruk menapa Diri Bagong tentu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng Samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados munduraken Petruk kaliyan Bagong. Menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu ponokawan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuh ngundurke ponokawan aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa Penemban Dewantaka nurungake Bratayuda iki ning atine mesti kagol atine mesti kogelan atine ayo monggo nek wis kebaca cacat atine bapak ki angel ayo arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo awake dhewe ya rasane gelo dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Tru. Ayo, Wis tata-tata wae le. Sapa sing ketok, sapa sing arep mepalangi ade mboyong Werkudara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. ya. Ning kono 100 e. Lah terus Dhewe ngono kae. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujudi kok. Mati mbelani bapak. Mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku kuwi dhewe iki nglabuhi bener. Ndara Werkudara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Janaka ning negara Ngamarta kuwi tumrap awake dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap mengkari sapa sing siap kuwi sing tumandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh ya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah, lah wis akeh banting gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tatahi nang kene. Tatahi nang kene kok. Pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kok sih. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha lha ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya men aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing dinteni apa to, Ni? Wong urip kuwi sing dinteni modar.
mengkari antri tak omongi mengkari karepe kersaning Gusti Gusti maringi upati urip karo manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip ngono ora sakoke ana omong aja medang Bagong aku iki duka tok wedang piye lah dalah ora lah dalah iki serius Tro ngajati lho ya padha-padha le loro heeh sing ngarep dhewe Sengkuni aku ya ngarep mburine wis sapa Tro sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma udu Kartomarma iki brengose ora kaya ngono kuwi wis Citraksi dhuwurmu udu Citraksi kuwi weh domongi kok Citraksi kuwi oh udu oh berarti Tirtanata walah udu Tirtanata kuwi sapa ini lho malah takon karo aku ora ngerti kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi sapa wae Mas aku Surtayu Bagong wow Setayu Surtayu tak ngerti to urung anyaran iki wis ora masalah ora tau tepung kok kon molo tak polone yen ngono kowe wani karo para sata Kurawa sing tak wedeni awakmu dibantangane Surtayu pecah sirahmu maju le aku tak ngaso dibantangane Petruk ambiar maju Tru aku tak golek es teh oh pancen badut ora Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para sata Kurawa iki margane pancemu mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan mungsuh para kawan Petruk
Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa, Man? Wedomongi ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring delamaan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyor-menyor kok mingtrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki, Man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono wong kok pacuan kuda ora. Sakit manahku lho. Man, Apa? napa niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki ngglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo-woro senane. Omong kok sak tinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wong napa bocah? Sampeyan niku wong napa bocah? Ngerti sataman niku ora bocah ora dong mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan niku. Keparat karo seneng jajalanan. Bagong. Kowe aja ngecewa anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bekan Durna. Ungano dadamu. Maju legane katu glandang cundha manek ora jeblok ketemu aja tuntang Bekan Durna. Puprok. Tubruk. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh arek ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bekan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Penyakit ora. Seneng sampe nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Dubrok. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Dubrok. Dubrok. Strayali binatang. Nyakit ngono ning jajalanan. Oh, sengkune kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bekan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bekan Durna. Iya. Perat. Sengkune perat. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men, mene sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Rat, det, rat, det. Perot, bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur.
Walik-walik ora regane atiku. Oh, ngugu ngarepe dhewe-dhewe ate. Pripun? Kula watesena mboten. Dur, nun. Rene le. Mungsu Panakawan nek nganti kalah isin kirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mbok siji. Joget kok sikil duncal-uncalke sakarepku. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki aja napa nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bonto tak tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Kowe lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan aja napa nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampean kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Ya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep po? Ya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang iku bacut kendel wani mati. Ya. Lho mbangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Heeh. Ayo. Ayo. Aku yo kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang yo wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep kamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kowe? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nyo. Lho, mburi wae piye? Nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo. Mburi wae piye nyo? Mburi nyo. Isih. Santai. Oh, terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Ya, wah, dosasana kok oke modern kok. Ngati-ati. Ora wo ndi mau wong. Oh iki kok Yono Petruk. Kene Yono Petruk, kene Yono Petruk. Niku sampean buyer. Wah, hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu lek to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok nduk nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dir. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi.
Ya, ajak aku mung turu dela terus. Ora apa-apa ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Sanjaya. Sanggone bapakku. Inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Urawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Sultantaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati aku. Apa Mengowo. wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya Negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju lolo negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak nai pangapura. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. ngapunten, Ndara. Petruk. Ngono. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kon ngomong pisanan ki sing cecok le nampa. Nek bang pindho ki wis getak. Oh, Mane ngomong mlayu. Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. terus dong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe ngomong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Hah? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Hah? Saka ndi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ndi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Ora ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. Jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya, ora. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Aku menang ora? menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora ngeleng to. Kowe dia. Wah, la elok temen. Ing atase batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Nggih niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke piano tak dol. Terus piye? Ah, terus terakhir niki wau sing maju
Kiai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi nang. Lho, jare pengpengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wo, Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cukup kuku Pancanaka modar kula. Lah terus Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku koyo ya, Tru. Wis lho dilakoni. Diamper sik. Mulane kok wis kuwi kok wis terus sithik. Wis metu sithik. Diamper sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku bilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu Bagong. Heeh. Anu iya. Bang ora salah kok. Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sendakno srawung karo Rasanta Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap ndak aku srawung karo Rasanta Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watakku ora budi candala. Ngerti? Nggih. Ngerti kok? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok orang Kecepetan ya ngono. Coba sini. Wah, nggih anggere muni nggih beres. iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono. Aku artos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Oh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iku lho mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandangan ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tambah nono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro kan ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak hanung paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing segara angra. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal batumu templekno iki. Niki napa? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak
tak broni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Kang? Nggih, kleru to. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok mrene rasa cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kowe kok. Piye? Madhelono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar ndas kowe. Nah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng bareng tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul kula cek kuwi. Kowe nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok mata ah. Iki canggel iki. Awak Surakarta jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipanalu kala. Sing ngakon kowe dadi Nata Mantura sapa? Ketok ini nek gawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Uiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecam kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis ta? Iya. Kalau jawani kuwi ngono bagus wis to. Kowe mayan ora wae ketipan kae negara kawon mati jeneng kowe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, Wonten dawuh. apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani gendasi karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semono, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilang labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandang ana Kyai Aluka.
swedaning bangun blesan. Ora ngerti iki pancal maning nata Mandura Prabu anu cinta. Apa ora Wendra Janaka wedi to karo anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek sing gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ayo. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Barang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena syuting Jaya Ugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, perkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadang wong Kakang ora sah. Ketonton terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya. Kakang Werkudara mung merga gara-garane pun Kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong nggawa aluguran tok nggawa apa nggo manteni sampean wah wong dodol sapi wah kowe tegel karo aku sampean ya tegel karo kula ndi dasare aku tegel karo kowe sampean labuhi kula wong ngoyak kang kula loro ngoyak kula lho nek kecekel kula mesti mang pulasara kula mesti mang idak-idak kula mesti mang bondo mang krincong sikile mang leboke pakunjaran apa kaya ngono kuwi ora tegel mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong gunane apa kula ngeman karo sampean kula ya tegel karo sampean bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau anak buah wah ora wae ayo nang ditemtokke kowe omahku sing sirna Margalayu kowe pusakane Baladewa kakangku Baladewa ndi patene iki wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampeyan tak pateni sisan, Janaka pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta, Punta diasirnake. Wah, edan ora edan jajal kok piye? Wah. Edan kowe. Aja ndorong kene aja. Mengsa aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Alugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Bagong. Aku wegah. Tra. Kene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok gujek. Diwalik. Nah ngono kuwi lho.
Lho. Kang. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Atau gue ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong bugalku arisan pusaka ditutuke nggon bathuk. Anu gorone nek nyimpen dak dadi ngono-ngono ya. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, ini kowe tak jarbukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kang mapan negara Ngastina bakal ngurungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Anak ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondara Baladewa. Terus niki awake pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngapa? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku men gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Ora tuwire to gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar kroro sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan kowe, Tru. Nggih, wis tak kira. Sarat-sarane kuwi ing perang Bratayuda. Ora ono iku jabamuk. Kudu ditumbali nganggo bantening Kakang Semar Badranaya. Lah salah kula napa? Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam matine. Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam matine. Yo, aku percaya yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam matine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar. Lah kok dadi kudu Kakang Semar. Sing dadi banten monggo ora mung Kakang Nayantaka. Sing diancam matine klebu adhiku Yai Prabu Ndarawati uga diancam matine dening pendhita ing mapan negara Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Garing ngembet marang lakon Bratayuda. Mongko Bratayuda kuwi sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara bae-bae. Yen nganti Werkudara Janaka ora gelem bali marang negara Ngamarta. Apa ora katriwandan apa ora geger jagat saisine nyumurupi kananing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan nyuwun pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kanan kaya mengkene iki. Dewa kene padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan Kakang Semar. Semar kaya manut karo Ndara Baladewa ya terus. Hambo mare. Semar kowe munggah ning kayangan. Jleng. Munggah ning kayangan. Romansaku bapak ki ning kayangan apa ning ndi wae kok gampang men ya? Heeh. Kowe karo aku ndadakne sing pesen Gojek. Ha iya. Pesen angkutan. Saora-orane Semar ki dewa, ora sembrono. Semar ki mabur ya iso. Piye-piye ya iso mula aja dianggep kowe karo aku ki padha